Raden Saka Gunung ya kang aran setan Kober. Iya. Gerang-gerang dan baik kepada Kober yang sambut kemurung madam wonten makanan sarana agung wonten ing tlatah Sukodono Kecamatan Bonang Kabupaten Demak. Kalipun badhe rupiatan agroso kabupaten Layan karone nopo barongan uga yakso yo raksasa yo setan Kober. Kanthi kalimpatanipun kekalipun kanthi kabeh padha ngabul-ngabul pawujudane ketakaken merga saking sektine saking kabeh dayane kekarone yos hujah ojo dolengko tak tungkak lak-lakamu yas. Yo yakso, yo yakso. Sepiro kadek gayane, sepiro rosane, sepiro ambune. Oh, hujah, oh, hujah, oh. Oh, ambo tenan kowe nopo? Oh, cendho nek onten gulungmu nopo, hujah. Ojo mlayu kowe ya. Ene kan aman arep aku pecah silahmu, hujah. Hujah. Hujah, wajah, sabdo yorok doko melayu sekawin kadek layane kasektenane iya setan Kober iya yakso bisa ninggalin kabeh nogo podo suko pari suko kabeh padha minggat nagane kakek dhewe sing duwe panggonane iki
Pemanan setan kober kang bisa ninggalaken nopo. Ora nggonjol sepiro kadek saya